Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Ibu Revi. Dinten menika kita badhe sinau basa Jawi. Ananging ampun kesupen dedonga rumiyin nggih. Kanthi sikap sempurna lan kanthi maos basmalah. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Inggih cekap salajengipun materi. Dinten menika kita badhe gladen nembang kinanti kalian cara nemtokaken guru gatra, guru wilangan lan guru lagu. Salajengipun Ibu badhe maringi tulodo nembangaken tembang kinanti. Para siswa saged nyemak lan sesarengan nirakaken anggenipun Ibu Revi nembang. Monggo. Padha gulang aning kalbu mring sasmita amre lante ojo kicer mangan nendra kaprawiran den kahesti basunem sa riro niro sudanen dahar lan gule. Isine tembang kinanti iki yaiku piwulang supaya bisa nglatih ati, kudu sabar, aja seneng mangan lan turu. Maksude aja seneng mangan kang kakehan lan turu kang kesuwen. Menawa pengin dadi bocah kang pinter lan bisa mujudake apa sing dipingini. Prihatin kayata salat 5 wektu ditambah salat tengah wengi, poso, ngaji. Insyaallah apa sing dipingini bakal diijabah Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salajengipun kita badhe sinau guru gatra, guru wilangan, guru lagu. Guru gatra yaiku cacahing larik saben sak tembang. Lajeng guru wilangan yaiku cacahing wanda utawa suku kata saben sak larik. Lajeng guru lagu yaiku tibaning swara ing pungkasaning gatra utawa larik. Guru lagu menika wonten A, I, U, E, O. Wonten gangsal nggih namung A, I, U, E, O. Supaya luwih jelas, ayo padha nggatekake caranipun nemtokake guru gatra, guru wilangan, guru lagu. Ayo disemak. Cara nemtokake guru gatra, guru wilangan, guru lagu ing tembang kinanti iki. Guru gatra utawa cacahing larik ing tembang kinanti iki ana 6. Banjur guru wilangan utawa cacahing suku kata ing larik sepisan tekan larik ke-6 iku ana 8. Carane ngitung kados gambar menika nggih. Lajeng guru lagu utawa tibaning swara ing larik sepisan menika ana U, larik keloro ana I, larik ketelu ana A, larik kepapat ana I, larik kelima ana A, lan larik keenem ana I. Nah, kados mekaten wau caranipun nembangake tembang kinanti lan cara nemtokake guru gatra, guru wilangan, lan guru lagu. Matur nuwun sampun ngatosaken video pembelajaran ing dinten menika. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.